kupacek. Niku ketika jeng lampai sholat kudu riyin. Nah, cacat niku dilakite, dicaliti. Apa dicat niku mangke nyegah tumekane toya marang kulit dadosake wudune boten sah. Cet topo misale mangsi, tapi mangsi sing adil gitu, boten mangsi bertulisan pen biasa, boten. Itu boten termasuk maneh. Utawi yang setri itu misalnya pitek atau pitek iku pitek ya proses itu saged nyegah tumekaning toya marang kulit. Nah misalnya ting kuku niku setri nopo kakung kadang ya ono kadang ning biasa lupa ya tetap yang setri. Misalnya bagian ziarah tak Medina Mekah biasanya haji atau haji nopo kudu roh niku biasanya kadang betul pacar itu kalau pitek lima itu kalau pacar Arab. Nah niku pacar Arab niku terus begini kok saged nyegah tumekane kaya marang kulit boten. Nah pacar Arab niku boten apa-apa kan kudu boten termasuk maneh boten termasuk